Hai guys, jalan-jalan guys. Mama iki habis jalan-jalan moro Rembang ya guys. Tilik wong loro. Iki mama liwat Keragan Ngidul ya guys. Oke guys, iki mama liwat Keragan Ngidul. Lah liwat iki sedan yo guys. Waya udan-udan ngene iki yo guys, dalan endi-endi lubange ra karu-karuan, maksude glowok-glowok. Terutama jalan Pantura yo guys. Dalan Pantura iki wis lek akeh sing bolong-bolong, bolongane do ombo-ombo. Motor gede-gede saiki do ngenteki dalan sing kanggone sepeda motor iku lho saiki dienggo minggir. Bener ya guys, maro Rembang liwat Pantura luwih gelis. Lah tapi saiki ora yo guys, liwate kudune nyebal. Wes guys, tak sambil ngomong ki wis tok ulone sedan yo guys, enggo-enggoan ape moro Karas. Nah iki pinggir-pinggir ratan do sawah-sawah ijo-ijo yo guys, icirane pari kabeh. Wayahe udan guys, pancene ditanduri pari gathuke. Nah iki wis tok Karas yo guys. Nah wis tok Karas iku jurusane pirang-pirang, ana dek jurusan Sale, ana dek jurusan Pamutan. Iki mama milih rute jurusan Pamutan yo guys. Nek dok Pamutan iku engko iso dok jurus Rembang. Nah iki budale mama sore yo guys, dadi tengene ratan ketok sejuk, ketok ijo-ijo kabeh. Kadang ya campur grimis ide-ide ya guys ya, dadi nambahi syahdu ning perjalanan. Genah iki guys, jurusan sedan ora ana lubang-lubange blas ya guys. Alus kabeh dalane nganti tok Pamutan iki ya guys. Nah iki guys, wis tok masjid Pamutan. Masjid Besar Al Amin Pamutan Rembang ya guys. Bisa terus saya jalane ya guys. Wala nek pikir-pikir ratan ono sing dodol duren ngono kanane ya guys. Wis guys, tak tutupno iki guys. Langsung tok nggone jurusan Celangapan. Roto ya guys, ning kono ning kene icirane pari, sawah-sawah mergone wayahe udan. Dadalan jurusan Celangapan iki ono rawa sing ambah embuh ambane yo guys. Gak rawa le guys, embung jenenge, embunge rawa setra ngono guys. Wis guys, kabeh tak skip iki aku wis dok rumah sakit R Sutrasno Rembang yo guys. Sing ditiliki mama sak rombongan iku panggonane ning ruang Bougainville yo guys. Sing loro gak disyuting mama yo guys, sungkan mama iki yo guys. Wes guys, mumpung isih ana wektu ngasar iki dadinan rombongane mama iki moro ning Langgar yo guys, moro ning musala rumah sakit. Salat ngasar sik yo guys, ben kok mulai tenang, gak usah mampir-mampir dalan golek musala utawa masjid. Wis bar salat nata jilbab maneh yo guys. Lah sambil ngenteni bolo-bolo iki eksten mama ning taman. Wis bar kabeh bolo-bolo mlaku balik ning ruang Bougainville yo guys. Nah iki urung ning ruang Bougainville mama ketemu karo emak. Ayo him terno aku salat ngasar. Balikne yo guys ning musala iki mama karo emak lho, tak enteni iki ning jaba sambil action. Keselen tengok-tengok ning taman yo guys. Iki mama golek suasana liyane sing luwih estetik sambil ngrungokno gemercik banyu yo guys. Iki ning ngarepe Langgar ngenteni emak iki mama yo guys.